Dedi tadi bendino kerja ya toh. Hasilnya ya rung tentu dodolan. Wong wis dodolan roti kok sek diobong, sek ditunu. Kayak iki wis wayahe rendeng teko lho, ya toh. Kodok ya mulai teko. Iki wayahe berkembang biak ya toh. Kabeh wis padha netes, kuwi sek ungkul lek pentungan. Manuk mbok kurungi terus dosa.